Sing rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasa rungan. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah yo ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Males wae lara padake. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matur tak bedahke negara bapakmu wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning Dandang Mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa. Kyai Prabu aku piye iki? Ya salin. Lah. Bisa ngene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Luar mirang-mirang wong geran, salin ora, rasane gecek dasmu. Oh, lah, apa kok diseneni ora?